Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak nggih. Wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat pun ini ki wau. Mojo pundi kepak nggih. Nggih wilujeng dalu ugi niki hajat napa? Nggih. Nggih. Syukuran. Kitan. Oh nggih, wilujeng dalu ki Bapak Ibu Sohibul Aja ugi yugane yang dikitankan mugi-mugi menjadi anak yang soleh. Amin. Amin. Lan wilujeng dalu ugi sabu sedaya ugi masyarakat mriki. Oh siap. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas paringi bukit berbunga. Ayo bisa nyanyi ikut nyanyi ya. Oke siap. Siap. Ini goyang bersama Budi Wijaya iki. Kau mengajak aku ke sana.
kasih. Nggih, wilujeng dalu Mas. Dan 1 2 nggih. Wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih. Niki wonten sekawan. Nggih. Hari ini sekawan Mas. Nggih no, kalau wau panjenengan sampun ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih. Dumateng Bapak Sohibul Oh Hajat. nggih, niki Bapak Sohibul Hajat nggih Mas. Kula kapilun sedekah. Boten, hati-hati dan waspada. Nggih. Nggih, dene menapa sampun ngrawakaken ludruk andalan arek Jombang Budi Wijaya. Ludruk masa. Kini Selalu tampil beda pokoknya nggih. Hajatipun Hitan Mas, nggih. Hitan. Kalau wau sampun jenengan dongaaken mugi dados putra yang soleh. Nggih, ugi selamat melihat bentuk baru juga. Nggih, penontonnya istimewa banget. Nggih. Alhamdulillah penontonnya istimewa. Saya kurang keras. Penontonnya istimewa. Ludruke juga mewah. Sing duwe gawe juga Gua udah gak ngomong istimewa gak dikei aku dirimu kok. Nggih Mas. Yuk monggo dikasih kesempatan panjenenganipun kang kagungan hajat. Nggih niki menawi Ibu Bapak Sohibul Hajat ngresakaken nelakon sumangga. Panjenenganipun Bapak Sugianto sekeluarga. Barangkali cuman request mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Amarga Budi Wijaya malam ini sampun jenengan tebas, Pak. Monggo. Pundi panjenenganipun Bapak Sugianto? Pundi niki? Oh, nggih. Nggih no, pada malam hari ini kerja bareng sound system THJ juga. Napa Mas? Yang punya hajat, kalau dapat bocoran. Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Carobe juga sing duwe gawe dhewe. Monggo. Nggih, sambil menunggu panjenengan Bapak Sohibul Hajat langsung dikasih satu lagu wae. Nggih niki wonten serat Mas. Nggih. Nggih, dengan hormat sinden-sinden Ludruk Budi Wijaya nggih wilujeng dalu. Saya minta gendeng-gendeng gending. Bojomu tak silie. Nggih. Sumebiar. Buat Cak Wadak, Cak Paat, Rejoso pinggir Jombang lah iki tangga sampean iki. Tanggoku. Temenan, Rejoso pinggir Kok waduh. Saya Cak Muntari Wahas. Oh, ala guri kok ada temen guri kalau mau delok emang. Gak nanggap dhewe waduh didelok. Nggih, Mas. Matur sembah nuwun rawuhipun dari masyarakat Jombang Tembelang nggih. Rejoso pinggir. Nggih kalau mau wonten titipan Napa Mas? Walaupun sakrep Om Jono minta dilayani cinta tak terpisahkan. Oh nggih. Aransemennya minta jindri reggae pokoknya. Oh nggih. Tak sampai insyaallah nek ana waktu. Yuk monggo yang mana dulu? Nggih, niku wonten Sumebiar bojomu tak silih. Pundi rumiyin? Monggo teliwung andi galau. Oke, yuk nang Banyuwangi. Sumebiar. Selamat malam juga kembali Budi Wijaya. Angan
Terima kasih. Satu tembang Nggih. Satu tembang dari Banyuwangi. Sumebiar. Sumebiar. Satu persembahan. Satu persembahan. Nggih ya Allah. Niku keluarga dari Bapak Kangguan Hajat nggih. Nggih. Ya, nah, kan diberi tembangin apa niku? Gerajakan Banyuwangi Mas. Nggih, Banyuwangi malih. Banyuwangi malih. Kroso Banyuwangi ini. Nggih, gara-gara enten nikone wau lho. Heeh, Lea. Nggih. Yo. Monggo yuk. Request dari Semoga- Bapak Sugiono sekeluarga. Oh Sugianto. Sugianto. Sorry Bapak, sorry. Nggih. Ini mau sikat. Sumangga yo Putri Wijaya. Gerajakan Banyuwangi, Raino Beni, saya tahu sepi. Lanang wadon kami, pengilayakan susah hati. Lungguning pasir-pasiran, sembyur-sembyuran, ambi main selonjotan, gandeng tangan ing pinggiran, pinggir masing-masing gerajakan, bisi-bisi semayanan, menteri janji urip bebarengan. Sirsiran andika segenting asih Banyuwangian. Raino
Nggih, Nggih, Mas. pamundutan panjenengan Bapak ingkang gangguan kersa nggih. Nggih. Dirajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Tasih wonten malih ingkang dipun suwun niku wau. Nggih niku wonten bojomu tak silih Mas. Sing gampang arek Joso ta iku. Nggih. Alah tak utange. Nggih kali niki Mas Sabu nyuwune garigis. Gerigis Banyuwangi maneh. Ya yo tak selati sik. Nggih. Ben aku gak ditake. Iya. Siap. Nggih. Tasik semangat ya Ibu. Semangat. Tresno iki tutu mau dolanan. Aduh. Abot Mas. Ngabot iki, kok nek gangene ditagih. Kabeh mau amarga keharan. Sing tak jaluk ambo kesabaran. Sabar. Wah, jembatan tok iku. Mugi Allah. Ambil berapa bulan? Muk payah sebatan. Yuk mana? Mengedam hatiku ben aku rayu Gak kane ucul. dan tanggung jawabmu Ye nak. hidup palsu. Yo. Ha, ha. Mas Jono. Kena kandolane hati tekane nyulayani. Janjimu sehidup semati among ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Cukino kandolane hati tekane nyulayani. Sang mas jane aku tresno lilano aku lunga ati ra kuat nandang rasa keronta-ronta cintaku sudah gak beneran aku cuma buat mainan juga mas jane aku tresno lilano aku lunga. Yup. Asik asik. Esra iki tutumbang dolanan, kabeh mau amarga keharan. Setak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kasedaran. Menghadap matiku benang pura Melayu dan tanggung jawabmu iku palsu. Aku cinta beneran, Iya Mas. kasihkan kuku Masa buktikan. iya. Bapak ibuku akan datang melamar di kos saya. Hatiku selalu mendoakan
arek kesempatan. Mengadep matiku penaku melayu dan tanggung jawabmu iku palsu. Aku cinta dengan pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan Walau di akhir zaman. Caca hop ya. Wuh. Satu tebang cinta tak terpisahkan. Pokoknya wong loro iki aja sampai bisa. Nggih. Aja sampai gampang terganggu. Nggih. Kudu eling lan waspada. Kunci. Kudu eling lan waspada ya Mas. Eling karo Bojone, aja sampai konangan karo. bojone. Eling karo bojone, waspada Waspada. karo tantangane. Yo, Ngono lho nggih, maksudnya. nggih, nggih. Aja kok salah persepsi. Dipun salah paham loh. Oke. Sing ngarai salah paham. Yo, kasih waktu udar. Nggih niku wae Mas. Nggih, Ana Bu. sing nyuwun grikis. Heeh. Kali napa? Cinta hitam. Wah, Cinta hitam. bojomu tak silie. Nggih, wonten bojomu tak silie. Cinta hitam. Gerigis. Gerigis. Oke. Semangga. Monggo yuk. Yuk. Gerigis. Gerigis. Loh, loh. Iki nek gak cas sitok iku gak kecekel. Monggo. Iki le wong sing duwe gawe iki. Jaluk le wong. Yeay! Yeay! Ah, ah, hey! Ah, ah, hey! Ah, ah, hey! Dua-dua saja, gantian dulu. Ayo, tambah takon mudun kabeh lho. Gerigis adutan gerigis saya suwi antar duduke aku wariko opo tahan dirasakno eman-eman duci eman-eman kari seru riko talisan aduh ojo mulki kelan dong jodoh sing biakan liyan yo bareng-bareng Bu Divi Jaya Iyo Anak Salehu. Ada juga THC. Orang THC orang lete lo bolong. ada juga Fortuna Lendeng Masuk deh.
manis kurang manis tamyai kula wis yo wis dong riko mengen sing kuno kari manis kurang manis tamyai kula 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 wis yo wis hang dipikir apa korosan karek sadu utan garis saya suwi antar klujuke aku wariko opo tahan dirasakno Ayo yo. wa wa ha Ojo kebabar goyang. sabu bergoyang Dewe jero bos. Ya juga nih, nama sampai holo iki. iya ayo mas ayo kari manis kurang manis tamyai kula wis yo wis dong dipikir apa yo kari manis kurang manis tamyai kula Yo yo. wis yo wis hang dipikir apa korosan kari manis kurang manis tamyai kula wis yo wis dong dipikir apa kari manis kurang manis tamyai kula wis yo wis hang dipikir apa korosan Mas. Oke. Satu persembahan kerikis. Dengan terbatasnya waktu, no. Nggih. Nanti disambung lagi, tinggal satu lagu. Nggih niki pemundutan saking yang punya hajat. Berikutnya apa? Masuki Masuki. nyuwun lewung. Tak turuti Mas. Lewong versinya apa? Gamelannya siap ta? Yo, gamelan gini ki wonten musik kali gak? Siap. Nggih siap. Suwe ora nate jamu. Jamu godhonge telo. Suwe ora nate jamu kadamu di
Sugi. Ayo lanjut. Lewung, Pak. Nggih, monggo. Yuk, Lewung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hati limom hatiku nalikan sepisan ketemu mong bagus dadi lagu nudo ati rintan sinyal dalu kinarapan jiwaraku angonde rasa tumekani kalbu liringi sakoro ada tanah bisa ngeloke atiku Kau ngenteni lewungi iku jampi dadi hati sawiji nadya aku tak lakoni Satya Pandita Ratu omong sliramu dadi sisiku mugi Gusti lilali tresnaku kagino mati Terima kasih. Odrok ke Indonesia Mas Budi Wijaya. Aduh. Dadi liwung hatiku analikane sepisan ketemu Wontenku dadi lagu nggo ati sedih siang tahu kinarapan jiwaraku angondang rasa tumekani kalbu aireng asok lorong ana bisa ngeloke atiku Suingaraku ngenteni lewungi dikuatuk jampi ada hati sawiji nadyan apa tak lakoni
Nggih. Pripun, no? Tasih wonten niki asline pun terakhir niku wau. Enggak, nggih. Mari gak krungu terus buyanter. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, ngapunten sangat. Ngapunten, Bapak, nggih. Nggih. Yang penting tertib, aman terkendali. Lanjutkan, nggak apa-apa tapi tertib terkendali. Nggih, Mas. Pun terakhir niku wau nggih. Nggih. Yo mangke pinake wale wonten Bedayan Sekar. Bedayan Sekarsari. Yo langsung kemawon, Mas. Yo.